Iki. Indra koyo nganu enggak bojoku enggak semisal arepe gombalan diumbah ya, semisal suwal. Limo sik tak nggih pisan, tapi ternyata minggu enggak dinggene. Kerep. Oh, berarti di mana-mana lelaki ya. Tak omongi. Tak omongi. Saman mau es krim sing warna merah enggak? Mau es krim sing warna merah enggak? Bawa es ya. Ayo ambil es sampai bawang. Nyapa wedi benggane ini mahku kok. Ayo. Ya sini pegangan. Pegangan tangannya mana? Tangannya mana? Iki no sing kene no. Ya. Wonge piro ke mau karo jebokne sing nang pawon. Wah. Tak jebokne. Sendek situ wae. Mendut esek. Balik kodan. Tumbas es. Wis dapat yang Tumbas. pedes sama yang ori. Loh, emang kayak balik toh? Oh, sampean. Sampean. Di kau. Dapat yang pedes sama yang ori. Untuk perputarannya mixnya, etalase sudah tak kepilkan, sudah tak makan, bisa langsung di check up sekarang juga. Mungkin rasanya masih agak flash, jadi jangan sampai harga flash-nya. Sotone mateng kok ora mam. Juga voucher gratis ongkirnya biar dapat Sotone mateng kok ora mam. buruan di check out, etalasenya sudah tak sepilkan, sudah tak sematkan. Yang baru bergabung di chapter layarnya dulu. Panas apa adem? Tuh es. Disusul ora cah cilik. Nah. Ayo, mau buang gak aku ngwai es, ra buang-buang. Buang. Alifa. Fa, adem lho, Fa. Beh. Ayo pulang. Ayo, Fa. Panas. Beh. Enggak kuat tanganku. Ayo toh, Fa. Ayo, Fa. Panas. Aduh. Wes ora lek mau ngemi. Hah? Wes. Wes ditutup? Alifa 1. Sini buka Bang. Kayak nemburi. Mau apa enggak? Jebok dhewe. Iki cukup ora mburi. Nek lima. Ini panas tapi iya tas digodhog. Wes duduk dulu, benakna sik iku susune nganu Mi Alifa. Iku lek naleni, iku sing belajar iku. Bisa enggak? Ya, cebloki. Kene tambah. Mbah Sefa. Sini Alifa sini. Tangannya dicuci Sefa, tanganmu kena pasir iku. Iya mau lah nyapa mbok ceblok nih. Mau mbok ceblok nih kok. Duduk lek makan. Duduk peh. Sikilku mbok kena malahan. Duduk sih, Alifa duduk ya. Enak toh? Ngene iki to sirahe jembok kene kepanasan. Sirahe kok ono etan. Ngono lho. Lah sirahe bocah mbok kene kono kepanasan. Wis rasa mbok goyang-goyang. Wis ngono ae penting meneng atepmu to. Nyapa? Nyapa? Aku nyapa? Android. Kesuwen. Mas balesi wong WA to. Nomorku WA-ne Android.
balesi telepon apa enggak Android. Ini metu nanti ya kayak Android. Pengen tak ubah neng handphone jane, tapi mbuh kok orang karepe piye. Ini kayak adewe lek kerjane MBG kata adewe iris-iris kentang bareng ini ki ya. Ngonceki. Dan itu setiap hari. Alipa delon oleh panganan meneng lho. Delon. Ngejebok dhewe ya karo mangan nang omah ya. Aku yo mangan kok. Mangan soto bareng. Arep apa, Mah? Enak sotone dibening ngono kaya. Lah kuwi lho, sing mbok leboni mulut. Lah es krim metu kok irung iki. Ini mama saya umbele dilaki. Ini mama saya. Heh? Nyapa? Arep digoreng ya? Lah ngono mau dirisi langsung ra oleh. Kosek. Kosek sabar ya. Wi ngombe es krim mulute irunge metu umbele. Dadi lambene diseni irunge metu. Bene meneng keto. Ilakno, Del. Tapi lek wis seju ngono. Kok apa enak wi? Karuan dilosne es e. Lek bening. Tapi enggak watuk ya, ini es susu soalnya sing gawe ya mboke kono dhewe. Sini. Wi po enak wi mak serot ngono ya. Digoleki Yaya lho nang jero lho Yaya. Kalau Yaya lho. Nah, aku beli dilek sik ini Yaya. Ndang, kato tak jangan ning kok beli. Ndang dilek sik ini Yaya. Nah, dilek sik beli. Engko tak weki es krim neh ngono Del, meneng ae. Sisi. Iso ae? Ini. Sisi, piye lek sisi? Kok kocar-kocar londok nek disor. Kene ya. Enggak usah naik ya. Nganu Madel kok sing ngisor dudutan munggah. Nah. Kuwi mau ngotor nih koetan kono. Majikane? Heeh. Sama majikane. Aku sing cipuk nih. Mongkon mlaku dhewe ra wani ya. Heeh. Basan aku rono diturne. Mamane Rair roh. Ben. Ora ra lek nesu. Mbok elek kesel sewa tak gah tekan aku ya. Oh, lek kesel lek gudang lek kesel sewa tak. Masa lek sewa? Jiwit. Nyetol ya nyetol kaya aku. Dadi ibu ya ngono kuwi Del, esuk lek dadi ibu ya ngono kuwi. Isine gare semremet. entek iki lho. Habis sayang. Pinter. Lagi? Lagi? Lagi apa udah? Lagi? Lagi udah. Lagi lo rono. Jero mah isak pentak lek isak jero mah.
Jerukmu sak pontek. Apa? Ndak aku ngemaringi. Ndak ero. Mama ra gelem no ora kerja jane mahku Brisin harus sing kerja. Ngerti ya? Mau dirisi pisan ra oleh karo makmu. Jarene kuwi kok. Saiki wis dijaluk. Iki sik entuk titik, guys. Aku kentang paling suka. Dioseng-oseng enak, digoreng ya enak. Soalnya wong lemu ndorong bingung ya. Lah ngene ndorong wetengku ya keplenet. Anakmu turu lho delan. Indra kok yurung balik toh? Soalnya kadangnya cukup Allahu Akbar ngono. Sing gare kedandapan. Aku ya golek wong lanang golek-golek. Sarengku nanti ketuku nanti. Aku mending ngene, takon Mbak Hati. Mbak Hati nah, nanti yang. Ya wae golek ya Mbak Hati. Berapa titer mbak nek kono nek ngono. Padahal biyen karo rapi, kono puyeng. Saiki merasa enek sing wedok, merasa enek koncone sing golekne. Ngono enggak sih wong lanang ki? Indra kaya nganu enggak bojoku enggak semisal arepe gombalan diumbah ya, semisal suwal. Limo sik tak nggih pisan, tapi ternyata minggu enggak dinggene. Kerep. Oh, berarti di mana-mana lelaki ya. Dadine malah karo mandur lho, Pak. Ya bojoran. Jare digawe bareng ora. Di mana-mana. Pegel to balik gantung-gantung. Heeh. Garengan nyamuk. Mbak Ina mah nyampe kok wis balik ngopeni wong kerja paling ya. Dingi ya balik awan ngopeni wong kerja lho Mbak Ina ki anak buah ya akeh no. Lah sing ngene sapa wi jenenge parit-parit ya Mbak Ina kuwi. Lah ora ngerti lek Mbak Ina bojone parit. Iya to bos kayu ya kuwi. Oh iki ngopeni wong kerja, engko awan ana balik ngopeni wong. Ya karena sebenarnya apa kadang iki wong gabut barang nek omah ngono kuwi lho, pengen awur kanca barang to. Aku sini pengen Tapi anakmu urung kena di sembranakne. utang sasi. Nah iya. Dilengkah di utang sasi ini. 39. Rita kae kerja Alipa umur piro sih? Rit. Papat koyoke. Cuma kan anak sing ngewangi ngomong. Memang lho, enak itu. Keren. Bapak kok ngomong. Beh, aja lek wong lanang regelo lek regelo. Mbao lek wedok ora apa-apa lek wong lanang iki ora iso ah. Sakne. Apa enak gleges turune. Aku kok merasa kaya enek wong minggu nek omahku to. Aku kok dulu kan mesti dikon balik. Kayak guru. Saya tak lihat dulu. Guru karo bapak-bapak. Kaya lho apa wong arep tak ziarah rene tapi bingung. Besok. Besok jarane makmu enggak pahit tok. Siapa ya? Kaya nek tamu. Apa? Oh. Iya. Besok
No, enggak ngono, Mak. Ngene lho, Mak. Sini. Pegang bawah, Mak. Wis sing naleni Rita, Mak. Orang enggak pakai itu. Iki. Irisa sing belakang mah wis diiris sama awas HP, Mak. Awas. Wis digoreng? Nah, iki. Iki ngene iki kan tunggalnya sudah toh, Mak. Amit ya, nyapa. Enggak teles ning kono wi. Apa? Sampean Mak enek bocah. Deloken. Sangan kok kulon. Semangat. Bocah lu semangat. Iya, tapi mami ya tas tak kasih apa HP-ne Bu Amang? Susu, Mak. Tapi tadi enggak seseger rasa-rasa. Dicampur kulit tak ngribet. Ben diresiki sene mburi, Mak. Iki lagi apa enggak kentangnya, Mak? Enggak. Lagi ya emang coba. Ini sambal goreng kan? Iya, ane sesok. Nah iya. Ada jajannya apa enggak? Ada jajannya enggak? Wis pesen? Wes. Rena satu kayak roti apa kayak bulet kayak, Mak. Heeh. Ngono kayak malah nganu ya. Simpel ya. Simple, kayak mesti dimaem. Kecuali lek sing anu, Mak, sing apa gampang sampean ngerti kan? Sing reno-reno sak kerdus isi papat isi 5 ngono kae lho. Ngono kae lho remene lek kepangan. Wis kuwi dulu, Mak. Kok. Es, Mas, piye? Es, Mas, piye? Es makokok, piye? Ini lo. Ya, Israel lah ya. Ngene aja tuku es, tuku permen yo ngono. Langsung budal. Rasa gerang alipe. Iya, senengane manis soe. Ora kesana. Ya apa? Mari sandal. Sandale sapa? Kakake. Sandal kakake kan dimana kakake ulang tahun. Sapa nambahne? Karo Mbak Yaya teman sandal haji to. Sandal iki buka nang ngarepe dhek kene. Dek iri. Iri enggak tukokne. Terus Jangan temen kakake ora gelem nyawang ora. Tenanan? Ngene iki terus ngene iki ora gelem nyawang. kok ngendi? Terus mbasan ngono. Oh, nang ngarepan kene apa kok sekolahan? Sekolahan sampai mulai sampai budah sampai mulai enggak gelem nekoki. Cah cilik kok iso, Beh. Terus Bu, Ibu, nyapa? Iki lho ana cah mari lho ora gelem tekok, ora gelem biasane nyuwun ya meneng ae ora gelem nekoki, ora gelem ngono, Bu. Dah. Nyapa mari njaluk sandal. Ngono. Yo tumbas yo. Ngono. Gelem? Mbak iki muni ngono. Ya terus budak terus mamplok. Basan wis oleh sandal Sini sayang, sini. Iki ngadeg ngiling ini. Basan oleh sandal yang gitu. Potonganmu no. Mosok ngerti makmu? Iki lho. Omong. Kaca gereng kok modele cowek. Ya kokel no. Ora kekel piye? Cah sak mono. Cah sak upli ya. Ngono. Nah, kok ngerti iri ya? Kok ngerti iri, ngerti mari. Yang ngene iki sok nek dheke ulang tahun ngono terus kakake ya kentan Mary. Garain meh sak umuran makmu. Aku kowe janan Marai sak umuran, akhirnya ditukokne. ditukokne terus Yaya ya kan sandale pedhot. Akhirnya ya karo toko sandal dhewe. Ya kuwi mbasan wis oleh sandale, numpak motor ngadeg karo mliling sing nukokne. Pinter ya. Heeh. Aku gimana sih dia ini? Nyapa? Kan keinginane anu to nyontekne Bapake sing nang Diva apa ning Ibu Ima? Nang Ibu Ima. Kan karo Yaya kon tuku. Jangan lo ya. Tuku. Habis? Habis iki Cek sampean minta. Ndak telu lo. Terus mesen ngono ki karo
masih kan jujule diwehne. Nah ya, ngono karo iki Hmm. disaut. Beh, Disaut dijaluk. Wehno mak sing 50. Iki saut. Nah, mak. yo bener Bener 50. anak Rita. Jen amit-amit kok. Aku jen cah kuwi ya. Ya masih ya ngerti ya pinter. Heeh. Kan Paham deh. maksudku ki kok paham duit 50. 50 kilo 50 kilo kok paham. Nyamak ngene diwehne ya 50 pang. Ya ngono lha nek mahku yang glowudur ne makmu ndorong rono meneng kok oleh panganan to. Entek ono glowudurne rono golek panganan munyer. Glowudur ngono lho. Ayo. Shh, shh, shh. Shh. Wis ajan anu tenan. Pinter. Ayah iki mah lekas kok kerja ya mak ya. Pas kerja tapi sesuk prei. Bare iya yo pitung dinanan. Marai nyapong ngono lho, Mbak. Masuk. Dek nyampur obat. Wah, nyampur obat ayah. Sing nyampur obat, nyampur apa? Gus Santang. Ayahe kuwi. Malah kayak dipakan loh ya. Dikira dipakan. Nyampur obat, nyampur apa-apa. Ayah. Ayah makin barang nyampur obat kuwi. Kancane pas gak masuk. Pas nggak masuk. Awas, awas. Jangan lo ya, nanti Bu Awang marah. Makmu plastik, makmu keloloten. Ora. Musor. Gak cilik gua. Oh, dibuang makmu. Gelontek. Iya, buang. Engkau mundur nambah Bu Awang ya. Sudah ya. Ring. Wes duduk sik. Alipa duduk sini, engkau ambilnya karo Bu Awang. Sik tak ngonceki kentang sik. Ojo. Nangis mbak. Adik nangis engko. Mas Hendra nang waso kok. Mamane sire rewang-ewang kok. Untumu sik ora? Mau kas nut-nut nih. Gare ngandung bocah yang ngono ya makmu. Podo aku yang kuwi. Saiki barang? Sik lara untuk makmu? Nah, duduk situ ya. Iki lho lek kesundulan. Kesundulan. Nemen nek kesundulan ya gapen arep kuwi. Iya. Ora gelem ngalah tibakno ya bocah cilik. Iki jek umur katengah tahun kuwi metu lah. Gapen jek umur rong anak setahun iki metu. Enggak boleh loh, jangan. Jangan di anu Nduk, jangan dipegang adike Nduk. Wis Pak Gundono sik mangko selak mateng. Sik tak ilinge sik. Ya. Tak omongi. Tak omongi. Saman mau es krim sing warna merah enggak? Mau es krim sing warna merah enggak? Tangannya depannya sampai kayak gini. Siapa? Alipa? Wah mana? Mana? Wah ndi Nduk? Makmu kecilian enggak ya? Gak. Sik tak pas nih mak, sampean gelok nggen mak. Wis rada ngetan ngulon. Sapa jenengmu? Cah cilik, cah cilik.